Reng, golek no anu kono reng, apa-apa sak candake kono. Ya. Apa kira-kira? Ya pokoknya barang sing gede sing ngantep. Heeh. Cepet godene. Paku gelem. Apa? Paku. Aku ora temandang dhewe kangelan. Is. Entene kok ngeten iki purun mboten? Ya antep apa ora? Antep niki. Niki kayu dangkel mau ni. Tenan niki ampuh. Coba kaki. Geger ku iki antem ana sak rosane. Mengke sakit, sing ngrasake iki aku. Maido. Nggih, lah terus wose mengko nek aku wis gereng. Wis ampek aku wis kepenak wis mari. Tengerane nek panjenengan pun gereng, mpun. Iya. Gom, ewang ana ngrungokke ya. Apa mpun nek ndara Werkudara wis gereng, kowe omongo wis ngono ya. Ya. Anu eneng biayane. Biaya ora nang meneh. Diwang ngrungokke. Iya ya beres. Sing didedhek sing pundi? Geger kuwi. Oh nggih. Oh alah. Duwe sloga kok ya werna-werna. Sing seru. Dun. Sing seru. Pripun? Kurang seru sak rosane. Lah, lah. Sak rosane. Iya. Pripun? Durung. Iya, Gong. Durung. Agek ngono kaya wis tekon. Mbok menawa iki wis tak rosani kok. Alah, wis to, wong aku ki ning ngarepe lho, iki kok maido. Ya, ning tenan. Alah, iya ya. Iya, Gong. Lah, engko tak abani. Apa genti kowe? Gemang, kowe bae. Iya. Iya kok? Udah, udah. Udah, dia mau ini kok maido ini. Gila aku kini ngarepe ngono. Ecek. Terus. Urung. Urung. Sampeyan iku. Wah, aku omong piye? Oh, tirase, engko nek wis gereng, wis. Aku wis gereng. Mpun to? Wis. Anu kok nanti mah. Gong. Cek gong. Anu arep perlu kok. Nanti. Cek. Iki janjanmu piye? Apa? Ya kan dorong ku dorong segereng kok. Aku yura krungu kok. Bulannya rombongan ada pong budek. Cek yura krungu nih. Pripun, Den? Wah, Petro, tak jangkai Dewi Dursasana. Thank you.
teng kanoko ngebate pati kengiro caritani ranguni noko makiki an kumambang katon kumawang wisanya manampek gise manaut tigro marang risang bayu siwi woy lah dalam woy Werkudara yo aku Kakang Dursasana wah tak kira modar kowe tak kira wis bengkak dadamu jebul isih peret nyawamu opo adamu Dursasana wong culika ora watak Werkudara ketiban gamanmu wae Semekaning pati nyatane bucik wae ora kulitku. Wah. Dina iki kanggo netepake pirang-pirang taun padha dijongko. Pirang-pirang taun padha dijongko kapan aku karo kuwi bisa ayun-ayunan jurit teksih bisa peperangan. Mbok menawa dina iki Werkudara konku bakal netepi janjiku. Dursasana. Yen pancen kowe jeleh urip. Kowe wis bosen nyawang soroting srengenge kowe jeleh ngemut legine gula. Ayo tak terke balimu menyang kayangane Bathara Yama wis kelakon dadi isin ning neraka jahanam. Wah. Ojo kakean pepangal. Iki margane patimu. Ayo coba nelekane atiku.
Boh. Pun kepuki meleh ora kula disemelang mawon kenging napa kok mundur Petru aku keneng pusakane Kakang Dursasana pusaka napa sing tak kandhake ngarep Kyai Barlo oh nggih Petru Dun kowe tak kongkon nggih Jitika lho apa kena apa? Wadiat lu rampung lho omong minggat nggih, dawin apa? Jika no gamanku kaya pusaka panjenengan? Iya, nggih ya ampun. Hele. Lek gawe gaman iki digedheni. Teh lulange akeh. Gawe godho gedine ra jamak. Wel, sapa sing kuat ngangkat? Ah, nang ngudu perintah ya sak kuat-kuate mongso. Wes, ngene kaya ai. Ya, ini. Iki kaya apa? Kong. Kuk. Lho kok kuk. Apa?
angkatan gaman kuwi. Endi? Kuwi neh. Oh iya. Endi? Matane iki lho. Kuwi lho. Oh, kuwi ta. Heeh. Ya kuat ora? Kuat wae dalane ngakak semono ora kuat cara apa? Iya ya rasah sumbar. Ayo coba kaya ngopo? Ngakak semono kok ora kuat. Ya ngeten. Duh. Gong. Apa? Emang entut. Tapi tidak dapat diapet. Wong dian. Ora kuat terus diomongke karo sing duwe. Iki nek karo ndera ndara werku ndara ora kuat kok ngono kuwi. Den, mboten kuat Den, mangkat piyambak niki. Koyaya sini pijojo tang mawi ngowingone tra kocak ngundarandir wedanane rombranang pindha kembang ora wari bang oh wah ha werku ndara opo wah pamer kadamu jari katamu godo rujak pulau ampuwe kak gilo-gilo. Ayo, titu karo kamanku, Condro Sokyai Barlo. Kurang-kurang becane borot wadukmu. Kurang-kurang becane kelakon pecah dasmu jatakon duso. Di, singluwe, dik doyo. Keporo ngarso, tabrak dong pancengan. Salin keprak nih, re. Berdu mangga murah-murah-murahan. Oh. Oh!
Awas. Dan in. Wah, hut. Wayah. Nih, hut. Iya. In. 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 Wayah. Hut. Ajeng teng pundi, Den? Ngoyak Dursasana. Asa sampean ngoyak Dursasana nyemplung kali. Kersane panjenengan tak cemplungi. Sampean anggere janji nyemplung kali niki, asor jure sampean. Aku kulino nyemplung segoro. Apa sebabe mbok weden-wedeni? Mengkir yen sabar, Den, sabar. Sampean eling napa mboten? Rikahlane Pandhawa Kurawa niku tesih nom-nom do rebutan negara biyen. Pandhawa Kurawa diperintah kon gawe kali. Rikala semanten Kurawa gawe kali dadi lenggih niki. Jenenge kali Cingcing gole nggih kali Klawing. Lah, rikala semanten Pandhawa gawe kali, kali Serayu. Dados niki mengke nek sampeyan nyemplung enten mriki. Apes jure sampeyan. Kurang-kurang bejare sampean tingkes Dursasana ten tengah kali. Wah, aku ora wedi. Niki dudu perkara wedi kali ora wedi. Sampeyan gugu kula napa mboten? Nek gugu kula mundur mawon. Nek Dursasana gelem mentas pun diladeni enten daratan. Ewadene nek pancen Dursasana ora wani mentas ben teke mawon. Gen medhok enten jero kali. Mengkono nggih. Pun kok mundur mawon, rasa digabres wong edan niku. Dudu jiwa Senopati. Niku jiwane wong sudra sampali nggih ngoten niku. Nggih, mundur mawon. Sampai
kene werku dara wong jire. Biyen kulino nyemplung segara. Biyen ngono biyen kuwi yo ngapusi. Nyatane saiki nyemplung kali ora wani nututi. Ayo. Werku dara aja jire getih. Wedi mati kowe. Tututan aku. Ayo serulup ning jero kali kene. Ora sah isin. Aja pekewo. Ayo. Aja jire. Werku dara yen kowe ora wani perang karo aku nang jero ning kali. Kowe dudu satriya. Wanimu ning daratan. Wah, satriya apa kuwi? Werku dara jebul wong jire, werku dara kowe wong jire, wedi mati, wedi lara. Werku dara anake wong tengeng, anake man padu tengeng, wong jire, wong jire. Ayo, werku dara. Tandhing yudha karo aku gelut ana jroning kali kene. Ayo, werku dara aja kluntreng kluntrung. Werku dara anake man pandu tengung. Wah, cakem e. Pun kajeng, kajenge. Mpun ta diteke mawon. Werku dara anake man pandu tengung. Dudu anake wong picek. Pun tak sabar, ada wong picek. Marat, merasa ni wong si wis mati. Rasa bengak bengok, suwek cangkemmu. Wah, iya. Ayo, tututan aku. Hei! Wah! Hei! Wah, ayo mentaso. Nyemplungo, mentaso, nyemplungo. Ora sudi. Satyo perang lo tengah kali, opo kurang gon, opo kurang papan. Ayo ketokno jiwa kasatrianmu. Werku dara anake. Werku dara wong jire. Ya. Wong edan. Kene karo aku ya wedi. Aku sibuk kok ya kemeropok. Awas. Kowe iki ngopo? Dian ngising. Kowe ngopo? Dilet. Nyekae dosa sono. Ayo. Werku dara lekane ngatiku.
nek pancen kowe satriya. Wong edan iki sapa iki mau? Iya ora. Warat. Iki gaglakane iki apa? Ayo, yen pancen kowe wong digdaya, Werkudara nyemplunga kene lekane atiku. Lah ing kono to mau. Rame dening Bandayuda nggih. Raden Dursasana tanding tiyasa lan Raden Arya Werkudara. Rikala semana sang Dursasana cumemplung jroning kali cing-cing guling ya kali Klawing. Ingkang rikala semana kaya dumawah jayane sang Dursasana kalamunta cumemplung jroning kali cing-cing guling. Kocap ingkang wis abad dan sukma ya kumara nenggih sukmanira tukang satang prau kali cing-cing guling nenggih ki tarko ingkang rikala semana kaperjaya dening Raden Dursasana kinarya tumbal dosamono kitarko datan minggah dumateng kasuwargan kalamunta dering saged malesukum kelawan sang Dursasana teka kaya ta mangkana sigra sigra cumlorot saking dirgantara. Marore mangos wong nyong ambrengen kati karunan ing kaswase aneng marga malakung riseng gondo watratmo jo ala dala Dursasana wong candala Dursasana wong kakean dosa pem ya. Dina iku wis temeka kala mangsan aku kudu marsukum karo kowe. Utang wirang nyaur wirang, utang loro nyaloro, utang pati nyaur pati. Nalika semono aku ora dosa, aku ora perkara. Aku iki mung tukang satang prau. Aku mung seneng tetulung karo wong sing padha liwat kali cing-cing guling, mongko aku iki ya mung golek pangumpa jiwa sak pawehe. Ewa dene aku mbok pateni mbok nggo tumbas sing tanpa dosa tanpa perkara. Ya, terus sasana. Dereng aku golek ilenamu. Dina iki kuwi bakal tak sikara. Kowe bakal tak pasangi peloke pelem pertangga jiwa. Kepleset modar kowe. Wah, ayo. Parat werku doro ketokno jiwa kasatrianmu. Nyododo nti dodo. Nadyan tom aku mati ning tengah kali. Ora batak gondeli nyawaku. Nti jiwa kasatrianmu, ha? Thank you.
Gino, aku wis mentas. Aku wis mentas Werkudara. Ayo, adu katyasan karo aku. Ketoken putimu, ketoken Joyaji kawijayanmu. Woi, gini wis krumang sani. Wis wedi karo aku, wis miris tanding karo aku. Ayo. Werku ora tanding ana aku. Woi! Aduh mati aku Werkudara. Werkudaraku Jana Werkudara. Wah, ora susah kakean cerewet. Iki margane patimu. Wong Cendhala. Ora sumbut karo sumbarmu. Ayo, arep budi budilak jambak rambut. Ayo. Ayo yo. Aku Jana Werkudara. Aku njaluk urip ora memper mungsuh cekel. Dan jalur urip jiwa kasatria pun ngendi sing ciri aku opo kowe. Ayo Munio, wah kaki mun ayo yo yo ayo yo yo Werkudara aku culno, aku culno yo yo. Wah ya. Wah! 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 Sono yen kowe arep budi budiyo sambat-sambat mbenguko sak suweke telakmu kare atiku ora ening dewa krungu karo sambatmu. Wah sambat wong kakean dosa ora pengen dipindhakake karo Gusti sing gawe urip. Wah wong Candhala ing budi ora urung yen kowe kesuwen urip ening alam donya akeh wong nandang kacintrakan klebu aku mau cilakake. Aku mau lepoke ngalas pirang-pirang 10 tahun. Iki piwalesku. Ayo. Dina iki yen kuwi sambat, sambato wong. Yo! Ayo yo. Werkudara kaki aku. Aku culno di, aku njaluk urip, aku trimo orang ngukup negara Ngastina ya wis. Negara kita dadi duwekmu rasul. Yo! Aku nampa negara Ngastina. Tilase wong murka tak gawe apa? Ora butuh kamukten. Butuh kemar jejuwing batangmu. Aduh. Werkudaraku njaluk urip. Koko Prabu,
Koko Prabu Duryudana. Kula niki pripun Koko Prabu? Koko Prabu kula mangjaluke urip. Kakang Prabu kula mangjaluke urip. Kocap kacarita kaya ta nang kono. Pambengoke Sang Dursasana ngungkuli suarane lampor. Kapiyarsa sekasaking pesanggrahan. Bulu pitu sami sakala Sang Prabu Duryudana kaya prapta sesarengan kelawan Praptanira Prabu Punta Dewa miwah Prabu Kresna. Waduh adikku di Nanto Sri Duryudana kala nang nganti kodho hari ningsun Werkudara den keparen kene sigra Harya Sena Angung hanjujug dahyuwang Durna Riseksana mangenjali Babu siwaye ngulun Aduh katangipun kakang Yayi Yayi Werkudara Pun kakang mundut aksomo kelawan siati pun kakang jaluk pangapura ya Bratasena. Aku sing njaluk ake pangapura keluputane kakangmu Dursasana. Dene iki Luwarana ya dipun kakang trima kalah. Tak cupet semene wae Barata Yudha Jaya Binangun. Werkudara, elinga arepa dikaya ngapa? Daging kulitmu dhewe padha-padha wayah, Sang Wiyasa padha-padha putune Begawan Abiyasa. Aku sing njaluk ake pangapura. Werkudara elinga ya Yayi. Dados pundi Koko Prabu? Koko Prabu kula aturi nyuwunaken pangapunten, kula aturi nyuwunaken gesang kula Koko Prabu. Kangge Werkudara, dina iki pun kakang mundhut rilaning penggalihmu ya di. Wis dina iki negara Ngastina sak Ngendra Prastha. Dalasan jajahane tak balekake marang Siadi. Pun kakang ora bakal kepingin nggawe dampar ke Prabon maneh mangsa budhu. Duh, kadangipun kakang Yayi. Yayi Werkudara. Dina iki pun kakang ora wenang murka Bo kelawan Siadi iki wis ana paprangan. Jejering Senopati kuwi ana Siadi. Nadyan ta pun kakang sedulurmu tuwa, nanging iki perkara kadang perkara sedulur, nanging wewenanging Senopati. Sakwutuwe dak pasrahake marang Siadi. Dursasana mbok pateni apa mbok uripi kuwi wewenange Siadi. Pun kakang ora wenang bakal nambahi apa-apa. Ya mung tak pasrahake marang sira Siadi. Werkudara. Aja kodeng rasane atimu Yayi. Werkudara kudu eling. Iki perang suci, tegese perang nganggo petung kapribaden. Siadi kudu eling. Ing jagat iki iki ana hukum ingkang sinebut siji
ya kuwi hukum alam, hukum adat, hukum negara lan hukum karma. Perkudara. Hukum alam, hukum adat, hukum negara kuwi kena disringati. Nanging yen to hukum karma ora bisa tuladane. Hukum alam kuwi panasing srengenge. Srengenge kuwi duwe daya panas, kabeh umat, kabeh menungsa padha ngakoni yen to srengenge kuwi dayane panas. Nanging panasing srengenge kena dialing-alingi. Kowe nganggo kudung, kowe nganggo caping, nganggo payung, wis ora krasa panas. Tegese hukum alam mau kena diwiradati. Cuman uga hukum adat. Desa mawa cara, negara mawa tata. Upamane ana salah sawijining papan ngenengake upacara adat, mongko kudu nganggo ingkung kebo. Tuku kebo kuwi regane larang, kuwi iso dijoli. Nganggo tuntut kembangi gedang disikili papat etok-etok dituki sungu kuwi muni kebo. Tegese hukum adat bisa uga diseringati. Sumono uga hukum negara. Hukum negara kuwi iso diseringati nggone nyeringati nganggo pintering micara. Upamane kowe kena dakwan mongko kudu nampa pidana nampa pahukuman. Yen kowe pinter nggonmu micara pinter nggonmu mangsuli bisa luput saka pidana. Apa meneh yen kowe duwe duit akeh. Mbok buyuki redana hukum bisa mamprung. Sing menangan dhewe wong sing sugih redana. Kuwi hukum negara. Mula hukummu ora jejeg. Yen hukummu kuwi ora jejeg aja ngarep-arep adil bakal jedul, ora metu, ora bakal lahir. Sebab apa? Hukume ora cetha, hukume ora jejeg. Nah, saiki hukum karma. Kuwi hukuming tumindak. Wong putih ketok putih, wong abang ketok abange jalaran. Kuwi sing bakal ngadili Gusti sing gawe urip. Kono wis ora ana amplop, ora ana duit. Ya apa anane tumindakmu ala, kuwi ya bakal antuk karma ala becik semono uga bakal antuk suwarga. Lah, eneng kono kuwi ya kang kena dinarani pengadilan suci. Lah mongko iki perang suci ngunduh waing penggawe, ngunduh waing pakarti, utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Kowe eling apa ora? Lakon Pandhawa dadu biyen. Eling-elingen Werkudara. Rikalane lakon Pandhawa dadu, Yayi Puntadewa dianggap kalah. Bandha donya Ngamarta diusungi. Lawan Sengkuni sakurawane. Isen-isen kraton ngendro praston tek ludes keles kabeh dirayah dening Kurawa klebu Yayi Durpadi. Klebu Yayi Durpadi dianggep isen-isen kraton, sing nganggep sapa? Ya sing mbok jangkah kuwi. Rikala semono Yayi Durpadi dianggep yen to kuwi barang isen-isen kraton, eden-eden kraton. Mula dicecamah karo sewijining Kurawa. Nganti Drupadi diwudari ukele gelunge nganti udar. Nganti kesemekan tekse kemben kesingsa. Nganti arep diudari kabeh nanging adiling Gusti Kang Maha Suci ora marangake. Nganti kesemekan sing diudari pawongan mau ora iso entek. Dumadaan sing udari pegel atine, kesel minggat dhewe nganti Drupadi rikala semono, nganti Prasetyo Prasapa ora bakal siram jamas, ora bakal adus kramas, yen ora kramas getiye Dursasana. Wis eling-elingen. Ucap kacarita saknalika greng Sang Bimasena Panjayah Sardula Arsa Nubruk Nadyan rinangkul kawan ingkang raka Prabu Duryudana Risaksana jeneng mangke den kipataken Prabu Duryudana dawah kesingsa tebih.
rasana wong candala menungso kakehan dosa. Wah, dina iki kudu gelem nampa. Tau kumat iki tibaning piwalesku nalika semana kowe ngirang-irang karo para Pandhawa. Kowe tak sia karo kembar, kowe tak sia karo Prapati klebu aku. Nganti aku kedarang-darang uripku, nganti aku biyen mbok obong ngono bali si golo-golo. Ora liya mung saka patrapmu sing diubupi lawan patih sengkune iblis lanat. Yo! Werkudara aku njaluk urip wis ora ning pangapura kanggo menungso kok dapurmu kuwi iki tibaning pauku mamu Dursasana. Yo! Yo! Aduh, Werkudara aku njaluk urip Werkudara ora arep urip ning dapurmu. Ayo! Yo! Yo! Aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk urip Werkudara. Urip piye? Aku njaluk pangapura ya, Di. Iki pangapuramu. Yo! Yo! Ayo! Yo! Ayo! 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 Yo! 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 Aku njaluk urip Werkudara. Urip-urip piye? Wah, iki njaluk abu. Yo! Ayat! Yo! Ayat! Ah! Yo! Ayat! Hey! Woi! Yo! Werkudara. Drupadi Mbak Yuku apa? Ora ketang sithik. Aku njaluk getihe Dursasana Werkudara. Wis entek. Ora ketang sithik tak nggone srana. Yen nganti aku ora antuk ludirane Dursasana tekse selawasku aku nandhang dosa. Ora bisa ruwarsa kowe ing penandhang. Wah, iki isih ana getih sing tememplek ning jenggotku. Tak perse dhisik. Tak usapke ning rambutmu. Wis luar punagimu, luar nadarmu. Mengkono Werkudara. Yo. Iya mara diage tindak no Werkudara. Thank you.
lah ing kono to wau. Rikala semono gugur kematianing palagan nggih Sang Dursasana. Kapoteng-poteng sinempal sempal taune kanan kiring. Sukune kanan kiring. Tunduk kelawan karma ingkang tinanem ing Madyapada. Sang Dursasana. Wau to. Sinigek to ingkang lagi bandayuda ganti ingkang kawursita. Ora kaya kang ana pesanggrahan bulu pitu. Anggih Sang Prabu Duryudana. Sangedenira nandhang sungkawa pancayah sobrang candrane. Surem-surem dewang koro kingkin lir manguswa kang ayon dinyo ilang memanisi Sang Hyang Surya surem sorote datan kawawa.